Bingung lah nek godho. Godho apa? Lah malam Jumat Kliwon iku setan do metu pirang-pirang lho, Pak. Dadi bojomu ki malah disenengi bahasane setan-setan ngono. Kok teko kono to malah. Kok malah aku sing kebulet to iki. Bayane sangat luar biasa Mas Jaja. Semoga-moga ramung neng kene ini adalah pijakan awal yang baik. Suatu saat ku bar iki neng Jakarta apa neng Nganjuk apa neng Madiun sampean tak telepon aja nganti keri ngono ya Mas. Sendika dawuh wae. Ning ya ora gareng ngusungi gamelan karo panggung. Nggih mboten napa-napa, wong 2009 ya peniti ya. Lah iya. Mboten napa-napa. Aja ngeblesne awake dhewe to senengane ora. Oh, aman. Tak goleke kanca. Oh lah wong kula pinter golek dhewe ya. Bos to biasane lek dalang kae lek men ora ijen Mas Gareng tak golekne kanca waranggono ngono kae lho. Ha nggih wong biasane kula ya golek dhewe kok. Napa jeng derek? Napa jeng derek? Wah, aku ora. Nggih. Ya ora nderek. Itu level karo awakmu. Wah, ora melu wong roh dalane dhewe kok. Paham to kula. Ambene ora. Mbak Dirgita ayu coba kaya apa cublak suweng men jumeneng yuk nduk tetes yuk. Pun kenal ta kali niki? Sejarah yang membuktikan kula viral nalikanipun suluk Jumangkah sing nekseni nggih bocah niki. Nggih, seksine lak yo ngono to. Kok? Modiar kowe. Siapa kamu? Kita lo nggak kenal. Modiar kowe. Muni yo 100 pek. Apa ki sama nek merayu wanita nggih duit 100.000 ya kurang. Wis tak tambah 50 ambung ya. Ngawur ah. Guru 50 ora. Ya, maksane sinden madang karo 50. Biasane selawe. Yo malah pindho. Matematikane apik ta iki. Malah ngimonengen ya rek. Nggih. Ilicing dalu wong ayu. Ya, selamat malam Mas Gareng. Ora pangkling wah saya tambah ayune. Masa? Nggih lho tenan kok malah mbiyen ora ngene iki ya saiki tambah ayu. Lah, aku diempenke koyo piye, Mas? Biyen yo biasa. Saiki bareng anakku loro lho kok tambah ketok ayu model. Lah kok hubungane karo anakmu apa? Lah kan biyen bojoku yo jek ayu. Lah saiki? Lah hamoh aduh. Iki lho, cahe WA iki lho, nyuwun pangestu Pak kula ningali king streaming lho, bojomu ayo nonton streaming lho, ora iso mulih ra entuk lawang lho we. Ampun ngaten to, Pak. Nek terus gak entuk lawang ya ora mungkin. Sebab e? Omahku lurung dadi. Apik e, biyen ra ngene iki lho pertama biyen. Apik iki. Ya berjalannya dengan waktu. Iya, nggih. Wong lak jer ya iki kok Pak, biasane ya pem-pem. Wah. Biasane tenggen TikTok dar-dar ning ya kuwi dipencet dhisikno. Wah, ngono kae. Ayo. Nggih, niku Mbak Birgita saking Kediri pun. Sok ketemu teng Nganjuk to? Nggih, pangestunipun. Nggih, masyaallah. Sehat ya, Nak ya. Sehat, parasan sehat lahir batin, ra kena rada kelawu ning ya tetep sehat. Sekali-sekali pinjem lulurku apa piye, Mas? Lha, masyaallah. Ya mungkin kita ditakdirkan untuk tidak berjodoh no. Lah kok iso? Lho tenan iki pomaku jodoh dadi bojomu anake dadi zebra ono. Ireng putih. Ayo ula weling. Ayo. Kalau gue. Ula welinge manggon tapi. Lah kok iso manggon? Lah gak paham ku sing paham guru kita berjuang. Aku ya ora paham kok piye maksudnya. Lah ya piye maksudnya? Enggak ngerti aku ula weling. Lah ya ula weling. Ula weling manggon lah, ula weling urip ya telusur-telusur ngono. Goblok. Kasih satu. Iya, nggih. Ucapkan untuk gerobokan yang hari jadi 3 abad Mbak Birgita.
Nggih, wilujeng dalu Bapak